kursine sepur ki loro. Mosok sing kursine sepur ki loro kuwi sedeng. Apa ngene ae, Mbak? Sampeyan request ning Mas pesen ini tapi jangan di kursi, Mas. Dadi tahu malah di ndur sepur. Maksudnya ki matane. Nah kene karek kon tane dhuwur usus jeblok kuwi. Ususmu jeblok. alah aku mesti gendruwo sawu marah, gendruwo sawu. Aku ora marah gedeng, tapi yo kebangetan. Kok Deh, alah, saiki contoh. Contoh, misal numpak pesawat. Kue mburi, otomatis ngene. Iya. Kuwi. Ya, kuwi meresahkan penumpang deng-gendeng. Dadi sing tepat. Kowe iki aja ditumpakne sepur, Mbak. Aja tumpakne sepur ae. Terus apa? Iki talene digluwendeng nggo revo ngono ae. Ngono. Matamu masmu grobak kopi aku.